Wa anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ila yaumiddin. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adatal afadhil masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, ingkang kula suwuni barokah pantunganipun, nyuwun ngapunten boten saged nyebataken asmanipun setunggal-setunggalipun para ustad, ustadzah, guru-guru ngaji ingkang kula hormati, ingkang minulya, pejabat pemerintah sedaya mawon, ingkang sami rawuh, ingkang kula hormati utaminipun sohibul bait panjenenganipun Bapak Hirmawan dalan Ibu Eni Rinayati lan sedaya keluarga agung ingkang sinubagya, utaminipun Ananda Gigih Wahyu Pratama ingkang sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi kelawan barokahipun sedekah, barokahipun pengaosan dalu niki Ananda Gigih Wahyu Pratama estu kali Gusti Allah dipun dadosaken lare ingkang sae, lari ingkang solih, lari ingkang barokah. Allahumma lumantar dateng keluarga kula panjenengan sedaya, putra putri kula panjenengan sedaya, mugi-mugi barokah kumpul, barokah ngaji dalu niki kula panjenengan sedaya ugi pikantuk putra putri ingkang sae, putra putri ingkang solih lan solihah. Allahumma boten kesuben khusus kagem dulur-dulur kula masyarakat Taman Rejo, Wengin Rejo ingkang sami rawuh, ingkang kula hormati para bapak, para ibu, para sedherek, sanak, famili, kadang ingkang derek bantu acaranipun Pak Hirmawan, sedaya mawon ingkang kula hormati, ingkang minulya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kangge mengawali pertemuan kula kali panjenengan sedaya, kepanggihan kula kali panjenengan sedaya wonten saat ingkang mulya menika, wajib kagem kula lan panjenengan inggih menika mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu niki kula kalih panjenengan tasih dipun paringi kesempatan saged hadir ngrawuhi undanganipun Bapak Hirmawan sak keluarga. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan niki insyaallah niat sae, niat ibadah, mugi-mugi ingkang dados maksud lan tujuanipun hajatipun Pak Hirmawan sak keluarga tansah dipun paringi barokah, dipun ijabah kali Gusti Allah. Allahumma lumeger dateng hajat kula panjenengan sedaya ingkang dalu niki tasih kersa rawuh menyempatkan wekdal kangge hormat dinten menika, kangge hormat pengajian dalu menika. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya barokah ngaji, barokah kumpul, barokah silaturahim masyarakat mergi kang sami rawuh mandar mugi kula dongaaken tansah dipun paringono kuat iman islame, barokah ngaji tansah dipun paringi ayem tentrem rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, kathah rezekine, barokah ngaji mandar mugi tambah maju sukses usahane, tambah barokah bisnise, sing dadi petani dadi tanine kathah panene, sing dadi pedagang muga-muga laris dagangane, sing dadi pegawai negeri, guru, PNS muga-muga mundhak bayarane,
sing durung oleh pegawian, mugo-mugo angsal pedamelan ingkang sae, ingkang halal manfaat lan barokah. Sing tasih lancing, sing tasih prawan, sing pun wancine, mugi-mugi dang ketemu jodhone. Sing dangu sampun nikah dereng kagungan putra, dalu niki barokah ngaji, kula dongaaken enggal pinaringan putra-putri saleh-salehah. Sing pun gadah yoga, mugo-mugo yogane tambah. Allahumma barokah ngaji menawa ana sing susah padha nemu bunga, sing angel padha nemu gampang, sing larat padha nemu sugih, sing bingung bendina diuber karo bank cicilan kreditan, tak dongakno akeh rezekine sakit nyaur utangi kabeh. Allahumma ya rabbal alamin. Gak ada utang Pak? Kaca. Nggih. Karo kae ngaji, mugi-mugi sing duwe utang paring ono lunas kabeh. Allahumma. Shalawat ma'a salam Allah, mugi tetep selalu kaling paken dhateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ingkang kita ugemi dawuh-dawuhipun, ingkang kita dereki syariatipun. Mugi-mugi kula kalih panjenengan tansah dipun aku dados umat Kanjeng Nabi, binjang sedaya tansah pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang minulya, matur nuwun panjenengan sampun kersa rawuh ngrawuhi undanganipun Pak Hirmawan. Ugi kula saring cang saged dugi mriki atas izinipun Allah, mugi-mugi niat saya kula panjenengan sedaya niki pikantuk barokahipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Monggo dalu niki kita sarang-sarang niat ingkang saya nggih Pak nggih. Nggih, jenengan wau pun rantos saged wau Pak nggih. Nyuwun ngapunten saestu Pak. Lha niku wau ajinge berangkat iku lha kok enten dayo Pak. Tiyang padha nangka mriku lha piye mosok. Jadi wis kula ringkes mawon akhire nggih. Dugi mriki radi telat. Nyuwun ngapunten sanget Pak nggih. Mugi-mugi mboten ngirangi keberkahanipun pengajian dalu niki. Mantar mugi sedaya ingkang sami rawuh pinaringan ridho rahmat hidayah maunah saha barokahipun Gusti Allah. Allahumma. Monggo sareng-sareng nata niat nggih Pak nggih. Jenengan mriki niate ngaji napa becak Pak? Ngaji becak ngene Pak. Yes, ora apa-apa. Yen ngapunten iki acara ngene iki luar biasa Pak Karmi. Alhamdulillah walaupun acaranya banyak nggih. Kula yakin kok besok-besok ijek ana acara maneh sak sampun niki nggih Pak nggih. Monggo dalu niki diniati ingkang sae, diniati ingkang ikhlas, kita sareng-sareng niat niat nga naos ora gelem basa sareng-sareng diniati nga ngaji naos kadung jabuk pengajian tengah-tengah oleh ganjaran kanggo golek keslametan Gusti paring kasuwargan maring wong kang padha iman maring wong kang padha iman pengangguran ala pengangguran ala pengangguran orang duwe gawean aja nganggur ngaji ya pengajian ayo pengajian ayo pengajian ayo dandani iman Allahumma pengajian ayo pengajian ayo pengajian iki acarane khitanan pengajian oleh keberkahan mulai ngaji nggawa jajan Allahumma sholli ala Muhammad nggih cek sound nggih niki saran kali Karlina audio monggo diawali selawat riyin Pak nggih mugi-mugi barokah Allahumma monggo diawali selawat ingkang sae mugi-mugi hajat kula jenengan dipun kabulaken Gusti Allah. Allahumma amin wis siap
Nah, ayo digulai alon-alon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sedulur ojo nglalekake wajib ngaji sapranatane nggo ngandelake iman tauhid bagus sangu mulya matine bagus sangu mulya matine ya Rasulullah salamun ya acaranya khitan nih pak, acaranya tasyakuran walimatul khitan, ngomorakan khitan, ngomong nih wong sunat, khitan nih gue perintai Gusti Allah datang sedaya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk khitan nih gue derek sunai pun tidak lampai pun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam, makanya awal mau kula aturaken dawuh Gusti Allah ingkang berkaitan kali khitan. Bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa
wa ma kana minal musyrikin. Summa auhayna nuli pareh wa yusofa isun Gusti Allah ilaika maring siro Nabi Muhammad anitabi millata Ibrahim hanifa, supaya Nabi Muhammad iku nerusaken milah agar menipun Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Alhamdulillah. Bapak Ibu kang kula hormati kang minulya, khitan niku perintahe Gusti Allah. Jadi perintahe Gusti Allah niku Pak ngapunten, banyak yang ada risikonya, yang tidak ada risikonya niki nggih banyak. Makane biyen Nabi Ibrahim niku khitan sunat teng kitab niku ditempun terangaken ngeten Pak. Menawi mboten klintu teng gene kitab Durratun Naswihin. Gadah kitab Durratun Naswihin mboten Pak? Gadah nggih. Heeh, wong gene santri kabeh kaya wae. Lanjut. Teng kitab Durratun Naswihin niku Kanjeng Nabi Ibrahim didhawuhi ngeten. Ikhtatana Ibrahimu wa huwa bunu samanina sanatan fil kudum. Ikhtatana khitan sunat sapa Ibrahimu Nabi Allah Ibrahim. Wa huwa hal utami keadaan ketika Nabi Ibrahim itu sunat, Nabi Ibrahim khitan ibnu samanina anak umur 80 tahun. Saiki ana wong sunat 80 tahun ya kira-kira ya rada-rada. Piye? Nggih mboten, Pak. Wong bocah wis rada gedhe iki lho wis angel kok angel. Apa meneh ndang sampai umur 80 tahun. Ki Nabi Ibrahim biyen niku Pak, khitan niku mboten enten calake, gak ana calake, gak ana doktere, gak ana obat. Dibius niku nggih Nabi Ibrahim nggih ngoten niku bil kudum. Kelawan kampak, kelawan pecok. Lek cara tiyang ning rejo napa, Pak? Napa? Pecok kuwi. Sing kaya kapake ireng sablon iki, Pak. Lanjut. Bil kudumi kelawan kapak, bil kudumi kelawan pecok. Dadi mboten enten calake, mboten enten doktere, mboten enten obate. Terus yai nika ngendikan akan ngene, "Bek, tak gedhek tau sing bocah iki." Tak gedhek ora bocah iki. Ora tak gedhe iki diperintah karo Gusti Allah, tak gedhe engko nek kena heleme piye? Ya nek heleme polisi renget kena ditempel, Pak. Kapan heleme lene iki nek renget piye nambale, Pak? Ambil teko ya meceklet sampean. Bek. Kapan digedhek niku kena heleme? Resiko nih, Pak, resiko. Tapi Nabi Ibrahim dilakoni, bismillahirrahmanirrahim. Nabi Ibrahim sunat-sunat dhewe. Kau no dokter, kau no calak, kau no obat. Gede karena Nabi Ibrahim. Ya Allah, alhamdulillah. Muncrat gede, ini pula perjuangan. Alhamdulillah. Loh, Pak, kena apa wong lanang kok kudu sunat? Wong lanang kok kudu khitan? Ngapunten, Pak, bocah cilik niku lek mboten dikhitani sudah menginjak masa balik. Niku nenggeni awak niku enten najise. Teng pucuke elek niku, Pak, enten najise. Makanya kudu disunati. Nek mboten disunati, Pak, mangke sudah menginjak waktu balik, bocah wis kewajiban ibadah, wis kewajiban salat, lah ning jero awake iki ana najis, berarti ibadah itu durung diterima karo Gusti. Nggih, mboten? Nggih. Makanya nuwun sewu wong ibadah kaya salat niku, Pak, siji kudu suci awake. Awake kudu suci. Nomor loro kudu suci pakaiane. Nomor telu kudu suci tempate, awake, pakaiane, tempate niku kudu suci. Awake suci, pakaiane suci. Lah kok tempate najis. Niku yo salate dadi tapi yo piye kok? Syarat-syarat rukune niku kan mboten tepak, nggih mboten, Pak? Tempate suci, pakaiane suci, awake mboten suci. Niki salat nggih durung diterima. Awake suci, Pak, nggih. Pakai tempate suci, pakaiane najis. Salate durung diterima kalih Gusti Allah. Mula bocah niku lek wis menginjak waktu balik, nggih, monggo ingkang dipun khitani sadurunge balik mula saiki pompo enak bocah sunat niku. Nggih mboten, Pak? Nggih. Ora usah katik lungguh sampai seminggu. Biyen lho, Pak, biyen. Jaman cilikane kula jenengan wong sunat niku, berarti sunati ge telung dino cek ekeh. Sampai
Ana ju ngombe akeh le, kowe lek ngombe akeh iku manungmu gundangen. Diomongi kowe. Kowe lek sunat nangis, semben kowe bojomu rondo. Halo. Pak, dirungono apa ora kowe? Bocah sunat biyen iki lho, Pak. Angger diomongi. Le, kowe lek sunat aja nangis. Kowe lek sunat nangis, awas bojomu semben rondo. Lah kok jadi bocah saiki iki malah ndodok malah beli. Aku mbiyen ketun aku. Lah napa? Aku mbiyen sunat napa gak nangis. Lah napa? Lah saiki rondo ayu-ayu ya. Kok gedhe ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo diniati sing apik. Genek apa bocah kudu disunatke ben awake suci. Lah awake suci ibadah iso ketompo. Alhamdulillah. Monggo dijogo direksa. Kula jenengan diperintah kali Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu sendiri dan jagalah keluargamu. Jogo nang awakmu dhewe lan keluargamu saking geni neraka. Awake kon jaga, Pak. Keluargamu jaga sapa? Ya bojone, ya anak-anake ben supaya selamat saking geni neraka. Mula anak niku, Pak, mulai kae cilik monggo enggal dikenalke akidah teng Gusti Allah. Nggih mboten, Pak? Mulane bocah niku cek lahir cenger, diadzan niku kuping tengen diku mati kuping kiwa. Lek cara tiyang ngrejo lak sami, Pak, nggih. Sami to nggih? Nggih. Biar bocah niku lahir cenger, kuping tengen diadzani, kuping kiwa diku mati. Biar yang pertama kali terdengar di telinga anak-anak itu adalah kalimahnya Allah Subhanahu wa taala. Besok nek bocah iku wis mati, wis tuwa, wis dewasa sampai sepuh tuwa mati ning kuburan nggih diadzani maneh. Dadi umure kula njenengan iku hanya di antara azan dan iqomat. Nggih mboten? Allahumma shalli ala Muhammad. Kenalke karo Gusti Allah, kenalke karo agama, kenalke karo kiai, kenalke karo ustaz, kenalke karo pondok pesantren, insyaallah barokah. Alhamdulillah. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Anake kudu ngaji. Yo gane yang mriki ngaji mboten, Pak? Ngaji nggih. Alhamdulillah. Pak, nyapa to, Pak? Bocah iku dadak di ngajekno, dadak di sekolahno barang, Pak. Iku anake wong, dudu anakan kucing. Hei, anakan kucing iki, Pak, ora ngaji, ora apa-apa, ora sekolah, sapa nyeneni anakan kucing. Jenengan gak ada kucing mboten, Pak, teng griya, Pak? Wakat, anggur dulu-dulu mana, dulu-dulu mana, nggih, sampai sing makan yo bingung. Kucing ini ning omah jenengan iki kudu glimbang-glimbung, ya ora tau ngaji, ya ora tau sekolah. Gitu, kan? Lha aja padane, Pak, anakan wong karo anakan kucing. Anakan kucing ora tau ngaji, anakan kucing ora gelem sekolah, niku mergo besok kucing niku nek wis mati ora ana pitakonan alam kubur, ora ana pitakonane malaikat mungkar nangkir, ora ana pertanggungjawaban amal. Lah anak wong ring rejo, anak wong taman rejo. Kok urip ning donya gak diajekno, gak dikon sekolah. Besok ditakoni karo Gusti Allah, kan? Dalem Gusti. Iki anakmu to, Kang? Nggih, Gusti. Ngaji ora, Kang? Mboten, Gusti. Sekolah? Mboten, Gusti. Mbok perintah salat? Mboten, Gusti. Mbok kok ibadah? Mboten, Gusti. Lah kowe ora ibadah? Mboten, Gusti. Wis kono, kowe karo anakmu mlebu nang neraka. Na'udzubillahi min. Kami ku anak sama to, Kang? Nggih, Gusti. Mbok ngajekno, Kang? Nggih, Gusti. Kula ngajekno, kula pondokno. Sampeyan sekolah no, Kang? Nggih Gusti kula sekolahno. Mbok perintah salat, Kang? Nggih Gusti kula perintah salat. Mbok kon ibadah, Kang? Nggih Gusti kula kon ibadah. Ayo awakmu karo anakmu mlebu swarga kabeh. Alhamdulillah. Kenapa harus anak diwulung ulang ngaji? Kudu kon ngaji, kudu kon sekolah ben dadi anak sing pinter. Termasuk dulu niki Pak Hirmawan, kula yakin beliau juga kepingin punya anak yang solih dan solihah. Alhamdulillah. Lah buktine walaupun duwe gawe kaya ngene megae nata taruh kaya ning gone hotel taruh api tangga kabeh diundang sing teko dikeki mangan dikeki ngombe dikeki sedekah dikeki berkat agi ana berkat ini kok heeh dilire ae karo wong mburine. Lanjut
iki niate kabeh nggih sedekah. Muga-muga barokah sedekah anake dadi anak sing soleh lan salehah. Allahumma. Kok ngono to Pak, kudu ngaji nggih mergo anak iki termasuk tole gigih Wahyu Pratama, Pak Irwawan. Pundi dah nggih Pak Irwawan? Pundi, Pak? Utang lu tuh. Nggih serap apa. Pemene ora kuat to nek ana acara. Bang Cek kok dayo Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa harus mengajikan anak? Mergo anak niku Pak, satu-satunya harta benda kita yang dapat kita nikmati mulai urip ning donya sampai bisu teng akhirat. Nggih mboten? Nggih. Makane ana tembung ngeten. Sing ana maning hang bisa ngayemi. Sing ana dungane hang dianteni nyawang putra padha iman. Podo bekti nyang pangeran, wong tuwe ke mati oleh kamulyan. Lulus? Nggih Pak? Jo sembrono riko mimpin anake buru dunyo lali nong ibadai. Padahal kadung wis mati dunyo sing bisa nututi mung dungane anak hang manfaati. Yo, al antik biar Karlina audio lagune kelangan dua. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibadai
Iki mangke kula mudhi jam pinten, Pak? Jam 12 subuh. Bar subuh. Heeh, ora apa-apa. Bar subuh ora apa-apa. Mangke jenengan teng mriki, lah mangke kula tak wangsul. Kula pesel ya lah, aman. Nggih, ngapunten, Pak, kok menawa ana wong Taman Rejo ra seneng karo model pengajian ngeten iki ngapunten nggih, Pak. Niku ya ora kabeh wong terus seneng niku gak tenan Pak ta itu. Ora kabeh wong seneng. Ini kadang ya ana sing gething barang ngono ya ana. Ana sing emoh, ana sing gak gelem, ana sing ngrasani bar ngaji yo nyanyi. Ya tak sauri, yo ben sing penting laris ati. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lih, Pak ngapunten. Ngomong ning ngaji ngene iki, Pak. Ngaji ngene iki diroso kali yo nafsu niku pait. Tenan, Pak, pait. Nyopo duwite akeh wong isuke. Nyopo dadak ngaji barang ngundang mubalek barang. Alah kok ngenteni dhuwit. Halo. Lah ngundang orkes, ngundang hiburan nopo, ngundang-ngundang purel ya lumayan. Mangku purel ning karaoke. Piye masuk? Kon ngaji lho badukan apa to, Pak? Ngaji kepanan apa to, Pak? Pak, Pak. Wong kok kula jenengan dikei hati seneng ngaji niku merupakan keuntungan sing gedhe, yakin. Wong iki seneng ngaji, Pak, mesti uripe seneng, mesti uripe barokah. Alhamdulillah. Mergo tujuan utama menungso didamel kali Gusti Allah niku kan kon ibadah to, Pak. Dikon kon ibadah. Iya kan? Orang yang duit ibadah itu mesti senenge. Ibarat iwak yang jeru banyu, ibarat cuyu yang jeru ini leng, ibarat welut yang jeru ini endut. Ada iwak ke orang kerasa yang banyu, Pak. Iwak yang ingin melebu aja. Ada lele, ada kutu yang Taman Rejo, Pak. Orang kerasa yang iwak, orang kerasa yang banyu, Pak. Mentas yang ngembong, kloget, kloget yang duri paping. Kira-kira petuk bucah-bucah itu digoreng apa disunduk, Pak. Lho kula jenengan iku iso ngaji ngeten iki merupakan keuntungan sing gedhe. Mula selama ijek urip, ijek seneng kumpul kanca, ayo padha seneng ngaji. Insyaallah barokah. Alhamdulillah. Mula saestu Pak Hirmawan, boten kok kula ngelem panjenengan sak warga. Boten ning wong niku lek jek gelem ngaji ngeten iki, Pak, merupakan keuntungan sing gedhe. Nggih ta? Nggih. Niki jenenge bener syukuran iki ngeten iki tasyakuran walimatul khitan. Leres? Nggih, ngapunten Pak Irmawan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan ngundang kula, ngundang MC, ngundang terus protokol sak kiroate, jenengan ngundang tangga. Ngapunten, jenengan duwe hajat siji. Jenengan ngrakete tangga. Tangga kok teko Kanjeng Nabi dawuh. Niki ngapunten, Pak. Jarang disampaikan oleh para ulama, jarang disampaikan oleh para mubalig, jarang disampaikan karo kiai. Mergo diterapne ning desa niku ngedeni. Halo. Tak terapne ning kene muga-muga sampean gak wedi ya, Pak ya. Lanjut. Coba kan dilebi dawuh ngeten. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Sopo wae sing mendatangkan satu, dia punya ide, satu gagasan baik.
Pak Hermawan kali Ibu Erni, Ibu Erni lho. Aku tepingin ngaji lho. Pak, ayo Pak ngudang ngaji, Pak. Pak Hermawan gereng-gereng karo bojone. Ngudang sapa ya? Wis, kon ngudang Pak Karniae umpama. Lah, terus kula saged dugi mriki jenengan rawuh mriki. Pak Hermawan kali Ibu Erni oleh ganjaran dhewe. Plus ditambah ganjarane panjenengan sedaya sing rawuh. Alhamdulillah. Lho, lek sing rawuh iki teko wong 100, Pak. Pak Hermawan oleh ganjarane dhewe plus ganjarane wong 100 sing padha teko. Penak napa mboten? Penak napa mboten? Nggih, kula ngundang ngaji ae nggih, Pak ya. Ya aku dua aku wae yo mbale ke yo akeh wae. Akeh. Tapi ngapunten, Pak. Jarine tasyakuran, jari syukuran. Lah, ujung-ujunge mohon maaf lagi. Krone iki yo jarang disampaikan. Aku yo rawane yo nerame ngene iki. Ngundang acara jarine syukuran. Lah, ning jero syukuran banyak kemaksiatan, kemungkaran. Wis kula mboten ngocehi jero-jero. Lah, sing ngundang sapa? Umpama Pak Irmawan kok acara syukuran ngundang kemaksiatan. Pak Irmawan oleh dosane plus nanggung dosa nih, wong sing teko kuwi. Lah sing teko wong 500, Pak Irmawan oleh dunyane wong 500. Piye? Soro ora ya? Wis mateni roh. Kok gedhe ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Boro-boro wadi oleh ganjaran, Pak. Kita niki ngalah barokah ngaji, nggih. Saestu tolik gigih niku lho, Pak. Niku Pak Hermawan jalur dungo jenengan, Pak. Niki juga kulo kritani, kulo sunatne, sampai tambah no dungo. Duh, ibu ten Pak. Nggih lah, niki sing jenenge lopo nekani hajat ini ngerti niki. Nyata nih Pak Hermawan yo ngetok ke tonjokan, tonjok tau Pak yo. Sama ditonjok. Oh. Lah, teng tonjokan niku tulisannya piye? Mohon doa, restu. Tapi ngapunten Pak. Ana wong Taman Rejo ring rejo ditonjok wong 50 wong 100 umpamane. Lah teko rene mangan bar mangan ora ndeleh amplop Pak Irmawan muga-muga sampean diparingi anak sing saleh. Sinten ya ngono, Bu Erni, kula dongakne ya Bu Erni muga-muga anake sama diparingi anak saleh. Kira-kira jelebut apa mboten, Pak? Jadi tuan rumah piye to? Kok gede? Lho, Pak, sampean kan ngenonjok kan njaluk donga restu to, Pak. Ora njaluk duit to. Lah ya kuwi wong biasa umume ya ngono. Halo. Lho, intine nonjok kan yo njaluk donga to, Pak. Mulane jenengan nek becek niku, Pak, aja namung ngelung nek amplop tok sampean niati sedekah. Pak, nyuwun pamit nggih, muga-muga paringi sehat. Sampe jenengan. Nggih, Pak. Dungakno, sosok jenengan duwe gawe, yo genten, yo ditonjoki, yo jenengan yo dibecek, yo didongakno. Niki pun komplit alhamdulillah. Nggih, wong awak dhewe bakal mati kabeh. Nggih, mboten, Pak? Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula sing jenenge amanah rupo anak ayo dijaga. Jo sembrono riko mimpin anake buru dunyo lali nong ibadai padahal kadung wis mati dunyo sing bisa nututi mong tungane anak hang manfaati masuk kula anak niku amanate Gusti Allah ayo dijogo ayo direksa bapak cubi kula tanggep teng panjenengan monggo jenengan angen-angen rumiyin saantawis makin jenengan jawab pitakonan kula. Sanggup, Pak? Sanggup? Nah, konco-konco barang iki jenengan makin jawab. Kula tak tangkle teng panjenengan sedaya, saantawis jenengan mikir sekedap, terus makin jenengan jawab. Oke, Pak? Oke? Mestine, Pak, mestine. Sing butuh niku wong tuwa butuh anak, nopo anak butuh wong tuwa? Jadi pikir seno, halo, tak beli ni. Seng mestine, seng butuh ni ku wong tua butuh anak, nopo anak butuh wong tua pak. Wong tua butuh 100 cocok. Wong tua butuh anak, enggak, leres. Jawabane jenengan iku leres. Sing bener iku apa? Wong tuwa butuh anak. Anak niku asine emoh to Pak dilairno niku lho emoh. Emoh
nyapa tetap dilarno barang ning dunya lah kok nanggung beban kon salat kon ibadah kon ngaji kon poso jane ya Allah menungso nggih mboten nggih Allahumma sholli ala Muhammad ora ana wong tuwa niku sing kepengin duwe anak elek Pak kabeh menungso kepengin duwe anak api bablek kok wonge nah kalau wonge wis to mesti kepengin duwe anak api nggih mboten. Makanya cara ngudang wong tua nih, ora ana wong kepingin ngudang anak le, bapak cuma maling kampung le, cuma maling semongko, melon, terong, bapak cuma mlebu ning lapas kabupaten, lah kuwi besok nek gede minimal ya kudu iso mlebu ning Nusa Kambangan. Enten mboten, Pak? Enten mboten? Kok gede? Gak ana masa wong anak le bapak iku cuma maling kampung maling pitik maling mlebu 3 wulan metu neh mlebu 2 wulan metu neh bisa maling gede minimal kudu iso mlebu ning Nusa Kambangan penjarane wong sing terkenal iki kok nggih mboten ora ana model kaya ngono iki wong wedok ya padha uga nduk ibu ki wong nakal nduk ibu ki wong dablek sampean besok lek apa ibu iki wong nakal nduk sungi meng iso nyandane manuk papat. Lah besok sampeyan gede yo minimal kudu iso ngandange manuk 48. Enten apa mboten? Jere tanggone. Lecek, lecek. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo sak jebleke wong tuwa mesti kepengin duwe anak api. Le, bapak iki wong nakal, le. Bapak iki wong dablek, bapak kira tau salah, le. Bapak kira tau ibadah. Tapi cukup bapak tok. Sampeyan kudu dadi anak sing pinter, kudu dadi anak sing bener, sampeyan kudu ngaji, sampeyan kudu ibadah, kudu kenal kiai. Cocok? Cocok? Nduk, ibu iki wong nakal, nduk. Ibu iki wong nakal, wong elek, ibu iki dadi sampe masyarakat, nduk. Sampeyan kudu dadi wong sing pinter, aja sampe kaya ibu, sak nakal-nakale wong tuwa, sak gablek-gableke wong tuwa, mesti kepengin duwe anak sing saleh lan salihah. Alhamdulillah. Lha makane dalam Al-Qur'an anak itu dibagi menjadi 3 bagian, Pak. Satu, anak sing bagian dari zinatun utawa perhiasan, pepaes. Nomor loro, anak sing jadi fitnatun, dadi fitnah. Nomor telu, anak sing dadi aduun, anak sing dadi musuh, perhiasan, fitnah, musuh, perhiasan, fitnah, musuh. Muga-muga tole dikih niki dadi anak sing dadi pepaes, anak sing dadi perhiasan. Alhamdulillah. Nggih, sawenang duwe anak model kaya ngono. Nggih. Apa-apa iso ya iso apa-apa ngaji, pinter sekolah, pinter karo wong tuwa, manut karo guru, nurut dituturi, nurut seneng. Hati-hati lho Pak saiki. Wong bocah saiki pau pinter-pinter Pak, ora kaya bocah biyen. Hei. Oi. Bocah biyen iki lho Pak mangane iki lho ora bergizi iki mangane ya golongane sabrang, putih, sawi, suwek. Napa meneh Pak Haji? Mbili biyen. Nggih anggere bar BAB ning buri nggih. Merengkel-merengkel sak bedegelen nah iki. Biyen. Ya saiki bocah cerdas-cerdas bergizi-gizi ya. Biyen mager iki lho. Nduk, wis andi Allah, nduk, masjid nang mlebu kamar. Wedi, biyen nok, biyen. Biyen iki lho Pak, bar maghrib ngono Pak. Bocah lanang, bocah wedok, cah joko, cah perawan nggih. SMP SMP bar maghrib cek main slodor, icik dolan nang seruwet gedang. Aman. Biyen. Biyen. Ono saiki Pak, kalau ora libur. Bocah bar maghrib nang seruwet gedang. Awale mergo weruh, akhire terus campung, akhirnya nek mari campung wetenge abu gedine sak walu nek wis gedhe sak walu bingung nek wong sak duku ditakoni sapa sing anu ora roh jawabe mbah bu ya ora nggih kudu ati-ati cambiyen iku nurut karo wong tuwa basa mlipis iki anake wong Tamrejo basa mboten Pak kali jenengan Pak basa mboten. Sing basa ya apik, sing ora basa ya dikulinake ben basa. Muga-muga barokah kabeh. Alhamdulillah. Nggih, tapi saiki kadang iki modern iki Pak, tenan, modern. Wong-wong kon basa Jawa niki ra gelem saiki. Pakai bahasa Indonesia. Ayo Dik, mandi dulu Dik, saiki. Gak iso sak kon basa Jawa niki lho, gak iso.
Wong bocah Taman Rejo wis pinter-pinter. Hitung-hitungane lho Pak, tebel bahasa Inggris. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Bocah biyen diomongi, "Le, nek gue aja ngidoni, kowe aja ngidoni sumur. Nek lambemu gue. Le, aja dolanan beras marakno kiting. Le, aja lungo bantal. Nek u dolan nduk, nek nyapu sing resik. Oleh nyapu ra resik besok bojomu." Biyen. Biyen. Alah saiki diomongno lho yo bantal. Le, napa? Aja lungo bantal. Napa? Oleh lungo bantal bokongmu dolan. Halo, jare sapa? Wong supir bis akas ya, mbeti lungo bantal yo ora tau dolan. Bantah itu ngomongi. Le, kowe aja ngidoni sumur nek gue. Asline kan bener to, Pak. Kowe aja ngidoni sumur nek gue. Lah bocah gue ngapa iso, Pak, ngidoni sumur? Ora iso, kan itu sumur. Fuh, ora iso. Balik ngelawai dhewe. Hei. Hei. Nduk, kowe lek nyapu sing resik. Kowe lek nyapu gak resik, sesuk bojomu brewo. Alah saiki diomongi. Nduk, nyapu mesti resik. Lek nyapu resik sesuk bojomu brewo, brewo. Mriki iso jawab, iso ngomong. Alah ciri sapa, Bu? Wong Mbak Siti nek nyapu ora tau resik ya bojone pangkah brewo. Nek nyapu resik ya pangkah brewo. Enten mboten ngoten niku, Pak. Angel. Wis to, angel. Katik bocah biyen iki lho, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Piye, Pak? Lanjut, Pak. Semangat nggih. Semangat, Pak. Wong biyen iki lho, Pak. Nek karo anake wong niku kok nuturi tenanan to, Pak. Tenan iku. Jaman biyen katik jenengan roh anake tanggo nglakoni salah. Nek nuturi modele kaya anake dhewe. Nggih mboten, Pak? Nggih, wong biyen iki ngono. Ora peduli wong piye anake dhewe, mbah anake wong pokok kleru. Wong biyen iku gelem bener nggih. Okay. Gelem ngleruske, gelem nuturi. Biyen. Nggih. Jajal saiki. He, wis ora gelem mikir, Pak. Nggih. Bah, ana wong anake ndablek ya nggih. Wong dudu anakku saiki. Mula adoh karo biyen, nggih to. Katik wong biyene api-api ngono. He, nyolong kowe le. Tak kandak lo ibumu lo, wedi mergo ibu wong api ya. Aja ngono ibu, aja ngono bueng kok aku disunani karo ibuke. Heh, nyolong kowe le. Tak kandakno bapakmu lo. Biyen ya wedi wae, tenan wedi. Aja kandakno bapak. Engko aku digepuki karo bapak wedi mergo bapak ibu wong api. Leres, Pak. Halo. Nggih, Mas. Iki dadal saiki. Ana bocah tukaran, ana bocah nglakoni kemungkaran, ana bocah katik nyolong. Heh, nyolong kowe le. Tak kandhano bapakku kapok. Saiki mbantah, Pak. Apa le? Mbok kandhano bapakku. Yo, kandhano. Omongno, ora wedi aku. Oh, anak apa kowe? Ya mbantah. Lah kowe pakan apa? Halo. Sodi ala Muhammad. Oh, bocah ora duwe akhlak. Bocah kok wani nyolong kok tak kandhano bapakku. Omongno, kandhano. Nyolongi jambu ora apa-apa. Aku yo aku ning guru ning isor guru juga iya. Lah kae bapak sing menek kuwi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mula ben kula jenengan duwe anak sing apik, ayo dididik ilmu agama. Salamaning putra ngabukti marang kang ngarsa Gusti. Pisan margi ning pasinaon loro margi tetep dan telu margi sesrawong papat kedah sinambi ndedonga marang Gusti kang kuwasa injene pasuluan dalu menika aweh wedhar sabda pilih sedaya tiang sepah termasuk Pak Hirmawan tiang Taman Rejo ringin Rejo Yoso Mulyo mesti kepinggadah putra lan putri ingkang utama nggih napa mboten nggih napa mboten prasarane sekawan werna kula terang tekan tiringkes muga-muga jenengan cetha sehingga kula jenengan pikantuk putra putri ingkang utama alhamdulillah pertama mar
targi ning pasinaon, pengin duwe anak apik, pengin duwe anak pinter, pengin duwe anak bener, wajib ngaji, wajib sekolah, wajib belajar, wajib belajar. Cilik cilik mulai masuk TK, mulai masuk PAUD, nggih, SD, MI, sekolah ge, mergo belajar di waktu kecil ibarat mengukir di atas batu, nggih mboten? Bocah nih pak lagi pengen dari bocah pinter gampang sama sekolah no, gua bocah nih gula pinter, gitu. Pengen dua anak sing bener ngaji no. Konsep dalam Al-Quran iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra artinya apa? Bacalah. Sing gule wong pinter iki maca pak. Sing gule wong pinter iku maca. Tapi lek gur maca tok tanpa bismi rabbik tidak menyebut nama Tuhanmu. Ya dadi bocah sing pinter tapi ora bener. Pinter tapi ora bener. Bismi rabbik tok ora ikro dadi bocah bener tapi ora pati pinter. Lah wong jenengan Taman Rejo milih anak sing pinter apa bener pak? Milih anak sing pinter apa bener? Nah, lek pengin duwe anak pinter tur bener ya gampang sampean sekolah no sing pinter, ngaji no sing bener. Alhamdulillah. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, pertama margi ning pasinan. Nomor kali margi ning ketedhan. Kedua, berilah mereka makanan yang halal. Jenengan nggih ngoten Pak, pun kewajiban duwe anak siji, ngeragati sekolah, ngeragati ngaji, biayai sekolah, biayai ngaji. Benisuk jenengan wis budal boro ning sawah, ning pabrik, ning kantor, ning bangunan, ning pasar, nggih. Jenengan lakoni ya kanthi ikhlas, niatono ibadah alhamdulillah. Nggih, syukur bagi mijing anak wis gedhe, wis mulai pendidikan rotok dhuwur, lebone nang pondok pesantren, kersane dados bocah sing ahli ibadah, ahli kitab kuning, ahli Al-Qur'an, ahli hadis, ahli ibadah. Alhamdulillah. Nggih. Mriki yogane antar sing pondok mboten, Pak? Antar sing pondok mboten? Nah, sampean pondoke, wah ning mburi wae-won. Lanjut. Lanjut. Nggih, gak apa-apa, aja mikir. Alah, Pak, wong aku iki anake wong tani. Aku iki megah iku petani, megah iku ning sawah, megah iku kasan. Pak, perkara megawi aja dipodo diomongke. Nggih, saestu. Lho jenengan nyawang kula iki terus mikir bapak kula iku wong kiai lho, mboten. Bapak kula iki petani, ibu kula iki tukang kan? Tantu, aja cilik ati. Gitu kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor tiga, margining sesrawung, pergaulan kudu sing hati-hati. Al-mujawaratu mu'asiratun, pergaulan itu sangat membawa dampak. Nek bergaul karo wong apik, dadine wong apik. Nek bergaul karo wong elek, dadine kabeh elek. Nggih mboten, Pak? Nek kumpul wong tukang pandhe, ya kecipratan geni. Kumpul tukang bakul minyak wangi, ya kecipratan wangi. Alhamdulillah. Nggih, kumpul wong apik, dadi apik. Mas yo ora wong apik, masuk? Masuk? Ana wong iki biyen nganu, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dekne iku kebutuhan ora duwe apa-apa, akhire njukuk lake wong liya. Diubur maling. Maling. Lah kok muwe nggok ning tempat pengajian. Malon dosel iki aman ta, Pak? Aman. Masuk kira paling ngebur no orang kira digulai akhirnya terus sadar ya Allah Gusti kula kepengin dadi wong sing luwe api. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tenang, pergaulan niku mbahayake tenang, Pak. Apa maneh jenenge bocah cilik? Bocah cilik iku gampang niru, bakal gampang krumu. Apa sing dirungokne niku diomongne. Nggih mboten, Pak? Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 4 margining gedungo sama dongakno ben dadi anak sing soli lan saleha. Yo minimal Pak Irmawan kali ibu ini sampe dongane putra-putri jenengan. Yes, mari sholat fardhu ta, nggih. Dipatihai ping 3, tak ping 5, tak ping 7. Piye Pak carane, Pak? Yes, biasa mawon. Mari maca napa? Jenengan mantun sholat sampe hadiah Fatihah ila hadratin Nabi Mustofa ana iso. Alhamdulillah bila ambil mursina Allah syuhada sunfin sumala hadrati jami'i anak-anak kula al-fatihah ngoten lah ra iso iki Pak yus langsung mawon ila hadrati ra iso dumateng anak-anakku kabeh si A si B si C lahumul fatihah.
kapira ping telu ta ping limo ta ping pitu bisu awak dhewe mati pak genten ditungando karo wantan alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad tenan pak wong awak dhewe iki sarwa sak gumo sekedap namung sekedap sing kula jenengan arep-arep gak kile dungane anak iki mboten pak namung dungane ana alimu auladakum fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum didilah anak-anak kalian dengan ilmu agama yang benar auladakum fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum karena anak-anak kalian diciptakan oleh Allah di suatu zaman yang tidak sama seperti zaman kula panjenengan sedoyo nggih mboten pak. Wah, wow, saya betapa pengaruh HP, pengaruh televisi, pengaruh dunia internet. Niki wong dole ka iso ngati-ngati, anak niku sing kena imbase. Iya betul, Pak. Kudu hati-hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Kali awak dhewe kudu hati-hati kanjeng Nabi ngendika, kula jenengan sedaya dika kan ngurmat anak sing apik, mergo anak niku titipane Gusti Allah. Alimu auladakum bisalasi khisal. Didilah anak-anak kalian dengan tiga hal, dengan tiga perkara. Apa itu pak? Pertama, hobi nabiyikum, agar mereka cinta kepada nabi kalian, ben cinta kanjeng nabi, seneng rasulullah. Yang kedua, wahobi ahli baitihi, seneng keluarga nikahi nabi. Yang ketiga, wahobi qiraatil qur, qiraatil qur, seneng maca al qur. Enak pak, jenengan kali pulang dia anak kali pinter maca Quran, utung. Untung betul pak, dunia dua anak modok untung, anak iso maca Al-Quran untung, dua anak soli untung, tenang. Ojo kok besok tempuh buran, ojo kok tengah akhirat pak, sama ke Taman Rejo, dua anak soli soli pak, diseneng no karo anak, gitu. Sama nopo mau loro pak, beri enter saya sakit betul pak. Moga-moga, hari ini sehat kabe, alhamdulillah. Umpo mau turun jenengan loro dah, terus ditilii karo anak. Nah, anak ibar ngendeng lupa, jadi kan sakit toh pak. Iya le, bapakku tuh gerak kesiawa ini. Lo nopo pun jamu toh pak. Urung, iku ini mari kenduren. Lo nih Pak Irmawan, bapak makan sate, darah ini muda. Oh, gini ku lo pak. Mungkin gini pun ngedo kata-kata pak. Ngedo gini ngedo pak, tapi pun kata-kata. Biji ngelak ngedoman ikut kata-kata pak. Mau ngepun saya keburuk pak. Dole dalem pak. Bapak randuwe duwe ngeprek sole. Pun pak buat usah mikir yotro pak. Mangkili teng rumah sakit. Mangkili teng dokter. Kulo ingkang bayari. Ngono yole. Iyo le matur nuwun. Api. Lah digore dokter ternyata kudu opname. Kudu nginep nang rumah sakit. Di rumah sing apik karo anak. Gimana pak? Nggih, mangan yo didulang sing apik, ditunggu yo dipijuti, jenenge pengin nopo to, Pak? Bapak pengin wedang jahe le. Nggih, Pak, niki enten, Pak. Monggo jenengan suri iki yo le. Tau mbine dhisik le. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tole, enten nopo pak? Kok kurang lagi le? Banyu le, sakmu nong kare le. Bemok medok, ngunjuk si ngunjuk lagi-lagi pak, mati malah yang kenceng manis. Pun dinjo nopo dari ngobati pak, urung le. Sangat baik pak, baik. Monggo pak, kita dinjo pak, kita laras. Monggo perlu bilang, ge. Lalu pak mau wong tuanya pati sampai mazak sekarat pati. Anak yora katik bingung langsung juga Quran langsung wudu juga Al Quran maca surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala shiratin mustaqim anzilal azizir rahim sampai ambekane meh entek nazak disikep diwacake surat hasr ditalqin Allah Allah Allah. Oke. Oh, Bapak yang mati, kalimat yang terakhir di bawah adalah kalimatnya Allah. Ditakulin karo malaikatmu karena kene kuburan. Man, rok buka. Sama pengiranmu kang.
Allah. Benar. Anake ngaji yo ditalkin wacake surat Yasin. Nggih, pateng ibadah, pateng salat takon dimali. Man robuka sapa pengiranmu kan? Allah. Takon mertu. Man robuka sapa pengiran? Allah. Dumunge Allah, Allah tokak takok. Halo. Halo. Malaikat kerek itu yo yo le wes janwae malaikat iku anak ibu dengan ngaji kabeh iku alhamdulillah nggih jajal duwe anak ora bener ra saleh ngaji ra tau ibadah mau apa meneh salat ya Allah Pak Allahumma sholli ala Muhammad wa tuwa loro regesi dina karo anak mesti ya anggar aku rene wotak watok wis hawane lho angel talapa mari badok apa kowe kok kering berane ora ono le bapak mari mangan sate ning ndi iki ya beca ngene Pak Mawan ono badok kabeh ngono gek teh akeh nek ono ora akeh kowe mentek satu sunduk tak emplok sak sunduke pisan ngono kuwi wong tuwek diomongi anak ora dienggo kene iki darah budak terus tensi ini munggah begitu sepiye melebu rumah sakit leh ayo sentik leh ayo periksa leh duit gitu pak duit gambar kumpul di rumah sakit angel rumah sakit ira ditunggu ini dijayar ke mangan ya kunu ora mangan ya kunu obatnya diombe ya bak ora diombe ya lomo enggak masya Allah pak wis diombe berobatnya urung leh cangkeme Pak Epaik wis suwi Pak lore cangkeme Epaik nek dombe tak dombe tak lothek cangkemmu angel loro sampean ya Bu ya hei hei Pak wis mangan opo ro Pak urung le cangkeme Pak Epaik wis wis angel opo maneh katik nazak sekarat pati Dole, ana apa to Pak? Bengak bengok cangkeme aku ning kene iki lho. Rene lho. Ana apa napa cangkem bengak bengok? Ngaji le. Bapak bena pikirane. Ngaji apa to Pak? Aku mbien ora tau ngaji, ra kenal karo TP iki, ra kenal karo Quran, ra iso maca Quran. Ngaji apa-apa ku ngono le. Ben bapak adem pikire. Ngaji apa to Pak? Maca-maca Yasin lho ya adem pikire Pak le. Apa Pak? Yasin, kowe ora ngerti. Yasin ngono saiki wis kawin. Lha rumasane Yasin kancane, bapak ya ngono pisan. Gene kawin kapan? Aku kok ora kon gendure. Ngape bongkok sik mikir gendure sing ngopo? Bapak bodoh anak kemplung, rombongan goblok tau dibilang ini. Nggih. Tapi ngono ibu ya berule wis aja ngono to le endang ngaji to le ngaji apa ta ora iso ngaji ya suta-suta ngopo ngono to le ya Bu tenang Bu iki aku duwe MP3 Bu iki korek internasional Haji Muammar ZA iki korek internasional Bu ha ya wis le sore dunkan dulu le wek son uper tidurno Pak tenang tidurne dijejer nang kupinge monitor digedhekno vokal dhewe wut lha sing dipetak iki medeni dhuwur lha kok kleru ngisor sing dhuwur iki surat Yasin ngisor lagune Adam badukun sedang ngobatin pasiennya konon katanya sakitnya karena diguna-guna sambil kumat kamit mulut mbah dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur buh no bapak langsung mati takut ini gini malaikat ini man rebuk semuanya madam mbah dukun sedang ngobatin pasiennya man rebuk sama pengiran mongkang konon katanya jadi malaikat bergol ini bu makanya kiri anak kudu ngaji no kudu di sekelah no sing pinter sing bener alhamdulillah enggak mumpung iji ure tenan pak
kalau jenengan duit-duit akeh, mati ros nggo duit. Ngene kan. Ono ta Taman Rejo mati nang ngempit duit 5 juta. Enten mboten, Pak? Ya gak ono. Tumpakane api-api Pak Fortuner, Land Cruiser, Venter, ABV, CRV, Terios, Mercy, Honda, Jazz. Mati nih rumah sakit umum Gendeng, mulih nih Taman Rejo, tumpakane ambulan. Dalam kadek yang kulon wiro tuh rame Pak arah nopo sirine wiro tuh dibater nih cari tanggung di rumah. Aduh pernah jadi menungso mau pilih akeh nih dunia segesa nikmatimu nih tanggung rumahnya itu ma'agungan ma'agungan. Mungkin apa badan? Makanya anak kudu ngaji. Kulon jadi kelas kado mati pak. Sundiar para orang dungane tonggo, dungane dulu. Tapi sundiar kar pertama kali adalah dungane anak. Lulus apa badan? Lulus apa badan? Makanya wajib sampai lali kalau Gusti Allah monggo pegawai negeri di pegawai ne opo terserah anak-anak juga diwajib ibadah. Alhamdulillah bapak sholat anak iyo sholat bapak ibadah anak iyo i ibadah. Bapak ahli ilmu, ahli ngaji. Anak ikuti ahli ilmu, ahli ngaji, ahli ibadah sedoyo, ahli ibadah dan Gusti Allah. Alhamdulillah. Lalu kadung rono lho Pak, pray wis. Anak Yesus berpoten burung serawung kulun jenengan. Nggih, dungane tonggo ora kene diarep-arepno. Anak dititipi bodho akeh, dititipi donya akeh, gak dititipi iman, gak dititipi ilmu Pak. No, wong tua mati anak-anak pedo rebutan mari. Gitu kan? Pak, setengah songo iki. Mpun, Pak. Mpun. Heeh, sik tak tanya sik tak pani bari Pak ya. Heeh, sik. Tenang. Han tenang nggih. Mari ngene mulai. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak wis kadung rono iki lho Pak, tenang. Ora ana pengarep karep liya, namung dungane anak. Awak dhewe lek wis mati, ora iso bali meneh mulo cek diparingi kesempatan urip, cek diparingi sehat anak-anak ibu do ngaji, mumpung durung mlebu nang alam go. Kubur jika kau bertemu ajalmu nanti, berlumpur dosa dan maksiat di dunia ini, di penjara terkurung dalam bumi, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghindari siksa kubur yang amat pedih? Tiada yang dapat menjamin atas keselamatan. Tiada pemimpin yang sanggup memberi pertolongan. Yang akan bisa mampu menolong umat sealam alam dunia. Engkau bacakan doa solawat untuk dirinya. Kita terkadang lupa mentaati perintahnya. Kita dibuat sibuk oleh urusan dunia. Engkau jauh meniti puncak urusan dunia yang menjanjikan hidup sempurna. Tapi kau lalai sibuk dengan harta dekat neraka. Belum pur dosa dan maksiat di dunia ini.
penjara, terkurung dalam bumi, hanya bertemankan sepi. Misalkan kau menghindari siksa kubur yang amat pedih. Oh, tiada yang dapat lari dari kematian. Oh, tiada yang dapat lari dari kematian. Al-Antik Musik Religi Salwa ala Nabi Muhammad. Kita terkadang lupa mentaati perintahnya. Kita dibuat sibuk oleh urusan dunia yang akan bisa mampu menolong umat sealam. Alam dunia, engkau bacakan doa solawat untuk dirinya. Muhammad. Mpun Pak nggih. Piye Pak masuk? Wis lumayan, kena kita bong atu. Alhamdulillah. Mangki lek jenengan kurang saged ningali di YouTube-nya di Nada Dakwah Ustaz Zainal Mustofa atau langsung di channel kami di Zainal Mustofa Official. Jangan lupa like, comment and subscribe. Matur nuwun mugi-mugi barokah. Alhamdulillah. Intine piye to Pak ngaji iki, Pak? Siji, pertama kelawan pasukuran mriku mugi-mugi estu nambahi donga dhateng tole gigih Wahyu Pratama estu kali Gusti Allah mugi dipundhatosaken lare ingkang sae, lare ingkang sore, lare ingkang barokah. Alhamdulillah. Terutama sakniki nomor loro kula jeneng dadi wong tuwa, sakniki kudu ati-ati mergo anak jaman saiki ora padha karo anak jaman biyen. Kemajuan teknologi dan berbagai macam kenakalan hari ini di zaman ini semakin merajalela. Pulau-pulau jenengan dadi wong tua kudu sing ati. Ati yang ketiga, harta benda yang kita miliki, entah itu nggo sawah, pekarangan, omah ombo, duit sing akeh, kabeh bakal kulo jenengan tinggalno. Nek kulo jenengan mati ora kene dinikmati, tapi nek kulo jenengan duwe anak soleh-solehah sampai kulo jenengan mati mbun tasik saged menikmati punya kenikmatan anak yang soleh. Yang keempat, kulo jenengan sedaya repot kok yo apa ning endi ae aja sampe kulo jenengan lalek urusan ibadah salat, terutama tengene anak-anak. Aja sampe kulo jenengan sedaya niki boten salat, anak-anak kudu salat kabeh. Mugi-mugi dados lare ingkang sae, lare ingkang barokah sedaya. Allahumma saya pun tunggu dan ngajatipun Pak Hermawan kali bu ini muka-muka kabar diberi ijabah kali Gusti Allah. Allahumma amin. Tuli Kiki Wahyu Pratama tetap selari kang sae, lari kang soli, lari kang barokah lumeber dan putra putri kula jenengan sedaya kang sami kasih dipinau teng bangku pendidikan, teng madrasah diniyah, teng sekolahan, teng pondok pesantren, utaminipun ingkang dereng hafidzan Al-Qur'an, mugi-mugi dipun paring ono ilmu ingkang manfaat, maslahah, ilmu ingkang barokah, barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Ajat kula jenengan sedaya dipun kabulaken kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin biridallah bi syafaati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sa'adina sabir rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin Allahumma hamdan yuwafi ni'amahu wa yuwafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa karimi wa'dhimi sulthani ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah nas'aluka ridhaka wal jannah na'udzu bika min syarri kawanar inna natawassalu ilaika bi wadiika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafa'ati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anta ja'alana wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina khususan ananda kiki wahyu pratama min ahli ilmi wa lil khair wa lit taqwa syafa'ah wa lil ibadah karamah wa lil barakah wa lis syukri ala nikmat wa lis syukri ala al badal wa lil ibadah wal karamah wa lis salati ma'a jama'a innaka ala kulli syai'in qadir barakatan fi ulumihim wa barakatan fi arzaqihim wa barakatan fi ulumihim wa barakatan fi dzurriyyatihim kama baraka ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidum majid innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatina fa'tina su'alana faqdi hajatina ya Allah pan hajatipun Pak Hermawan sakwarga hajati jamaah mriki kang sami rawuh ingkang wonten mriki majelis sedaya Allah minjamil hawa ijtini wa dunya wal akhirah faqdiha innaka ala kulli syai'in qadir rabbi habli minas salihin rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Para bapak sopir ibu mengatakan langsung matur ngasih kula sampaiaken menawi wonten ingkang leres ingkang sae estu menika saking Gusti Allah wonten diri salah khilaf lan itu menika saking kula pribadi saestu dalem saring cap grup Al Antik saking Desa Rejo Agung Kecamatan Serono Kabupaten Banyuwangi nyuwun agungipun pamuten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya nggih Pak nggih matur nuwun sampun kersa ngrawuhi kula ngaji mugi-mugi pikantuk barokah sedaya pinaringan sehat barokah umur, barokah rezeki, barokah keluarga, barokah putra wayah. Allahumma amin. Terima kasih kepada keluarga besar Bapak Hermawan dan Ibu Eni Rinayati. Mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak Karni, Karnila Audio, terima kasih kerjasamanya. Buku-buku kutipun paringi barokah ibun Gusti Allah. Matur nuwun. Sagaulah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.